Ayo narek ngantem-ngantemo. Ngantemo. Ora krasa. Say! Modar kowe. Yeay! Hey! Wah! Hey! Aduh Kakang Antarja. Bagus. Oh aho yo. Napa mboten? Ngandel napa mboten? Ngandel napa? Nggih. Durna kok disepelekke, Di. Wong nek ketrima niku ora kaya Durna ora sugih. Pamikir ora kurang akal. Nggih mboten nabok nyilet tangan. Nek Kurawa ora kecunggah ora wani. Perintah karo wong liya ning carane pripun perintah sing aja ngetarani Narkobantara tak brongos Di maju teng palagan Antarja dipandeng wujude geni murup sak lumbung Bandung ngobong ragane putu kula Antarja geseng dadi areng terus digawa mundur. Yen ngeten pun rampung dereng rampung kula isih dendame kali sinten mangke riyen Nger Narkobantara nggih kula wonten dawuh Bapak Penemban Antarja kula pandeng geseng dadi areng liyane kuwi isih ana sinten sing raine abang branang raine kaya lombok abang Senopati Ndarawati bantenge wong Ndarawati jenenge Sencaki iki ya iki tak suwun dipandeng supaya geseng dadi areng. Lenggah sekeca kula labrake Sencaki. Modiar kowe. Ya. Raine kaya lombok abang sawa Senopati Ndarawati Satur Garburi aku Sencaki. Lah iki sing tak goleki. Kowe kaget. Nek kowe kaget mertandani wong akeh dosane, akeh lupute. Kowe kulino sedeng karo bojomu mula sok kaget. Mamakmu muktu mindakmu. Ratu Eka Cakra Prabu Narkobantara serayane negara Ngastina mundur panggah ora gelem mundur ora gelem minggat jejuing dening aku tebak dadamu mencolot nyawamu. Mengkaya dijiwit sinden kaya ngono kok ngaku Senopati. Senopati apa? Senopati apa? Ora krasa mengkaya dicek-cek sinden. Setan alas.
Tamakno kasektenmu. Piye? Tamakno kasektenmu. Kowe kuat nampani kemandenku tak meguru 20 tahun. Tamakno ora bakal gigrik. Topeng Kencana tak panding lakon geseng dadi areng. Tamakno. Mutiar. Hey, ha, hey. Waduh, Mak Cilik Sencaki. Joget Kak sampean kok ya melu joget kesetrum. Ngerti napa mboten wong niku nek duweni rasa budayane kok jero lan dhuwur niku weruh wong joget niku sikile kerjut-kerjut kepengin jogedan. Sampean ora samawi weruh wong joget trek nggawa gamelan mawon ajeng dijogeti kok. Pitados mboten di sing jeneng wong pinter niku nggih ngeten iki ora samawi ku mlawi tangan kula. Sencaki pun geseng dadi areng. Antarja pun jerbabah mutiar. Niku pun diunggahke teng andan-andan digawa mundur digawa mulih kali Antasena. Perkarane saniki mung ngrereh Dursasana supaya ilang sedhiye. Carane pripun Di monggo? Sembowo Gunung Kendeng gegandengan gantane kaya ginaris urut lenggak-lenggok biru maya lulungidan lam-lamen mega pethak ingkang amayungi nenggih ing imbanging gunung ing riku wonten kukus kumendeng hangganda marut menyan ratus garu rasa mala makantar-kantar uruping kanang dahana sumundul ing antariksa nenggih menika ingkang mapan jroning pertapan Parianom ya ing pertapan Suka rinembe ana Brahmana ingkang nedha mangasrama lenggah wonten madyaning pacrabaan ingkang peparep nenggih Resi Seta
aja dupeh wujuding wus kladuk yuswa parandene sena ngaji jaya kawijayan ingkang linangkung ngelmu kasampurnan ngelmu kebatinan manjing suruping pati ngelmu kanuragan sedaya wus rinegem sagegem dadi parandene nampi sawanipun ingkang wayah satriya ing gondani Raden Gatotkaca nekuk dengkul ngangklungaken jangga muncupaken nasta nilingaken karna ing semukaya hanawung gati swasana nglangut tanpa pagut nadan tengkeng sowan keparing wingking para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung wonten ingkang lelados nyaosaken dhaharan lan unjukan wonten ingkang umbah-umbah wonten wingking ugi wonten ingkang bubut suket wonten ingkang nyapu wonten ingkang ngepel mangkono mawarna-warna solah bawanipun para cantrik indung-indung ulu guntung katingal saya dangu saya ngangsek datan wonten ingkang kacarita parandene Sang Resi Sitra ampun tansah mas paosaken sawanipun ingkang wayah semune pendhet lagune
Anjrenggang puspitarum katyubing samirana mri Om Sekar gadung ngas gandanyo mawe raras rananing driya Arcana sekaring bawuna langgeng ndak waspada kengkeng suman jroning pertapan sukari nembe kaya dene suwane putuku Gatotkaca padha kanthi becik nggonmu suwan nggir nampi berkah pangestu paduka Eyang Raharjane skala suwanipun ingkang wayah langkung rumiyin nyaosaken pangabekti mawon mugi konjuk ngandhaping pepodo Eyang iya wis ndak tampa pangestuning pun Eyang tampanana sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka mugi nyembuh dhateng kawidadanipun ingkang wayah perenjak ing ganteng-ganteng jagone padha kluruk angine sumribit midit kuwi sasmitaning alam kang gumelar mertandani papan kene ana tamu ora ngira jebul sowane putuku Gatotkaca ana wigati apa nggir matura waleh-waleh menapa dhewe Eyang rening ingkang wayah kula dados satriyaning praja iya ingkang gadhahi tanggel jawab sumpah prajurit miwah sumpah sabta marga iya kewajibane satriya utawa prajurit pancen kudu labu-laben tumrap nusa bangsa negara kula kepengin sanget bilih ingkang wayah kula pun Gatotkaca kepengin dados satriya ingkang utama rasik jiwanipun nengenaken dhateng kautaman nengenaken dhateng budi luhur kanthi cara kula budidaya dados satriya ingkang utami ing pengajap gesangipun Gatotkaca saged migunani tumrap nusa bangsa miwah negari sigra-sigra bermana kanca Gyomang rakiting nawangsa sangka eka tunggal mataknya kang gumingsir imba-imbaning kanywangan sawela gringging bisa kasembatan nanging syarate nggonmu ngudi nggonmu nggayuh kuwi rong perkara pangudining lahir lan pangudining batin pangudinipun lahir pangudining lahir kowe menungsa kudu bisa nyandhet mubal babaling hawa nepsu kuwi nek ora dikendhaleni tumindake ambabi wuta wis sugih ning isih kurang luwih gone dadi satriyaning praja le dadi ratu wis numpuk bondo ning isih kurang marem Gatotkaca wis duweni derajat pangkat isih kurang marem isih pilih trimane
kuwi duweke nafsu patang perkara. Mula aja ngumbar. Nek diumbar ora mung iku karepe wong urip kuwi ya mangan sing enak, bojone sing nom tur ayu, sugih pisan. Kuwi pakarti ning badan wadak ning aja nguja, aja diuja. Yen diuja besok bakale kowe kesasar. Pangudining batos, pangudining batin, kowe kudu nglinang sukma sowan ana kayangan nyuwun marang panguwasaning Yang Widiwasa kanthi cara matek aji Asmaragata. Maragage ngger Gatotkaca matek aji Asmaragata. Menawi ngaten nyuwun palilah paduka Kanjeng Hyang Seta tumenten kula badhe matek aji Asmaragata. Tanus pamar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning marana talen liyep layape ngaluyup sedhakep asmanipun Raden Gatotkaca nuhuni ngendikanipun ingkang Eyang Resi Seta sanalika arsa matek aji Asmaragata sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya nut laksitaning Brata megeng napas lan ubus lidah kapadhalaken palenggan Rasul tis kaya mati ngadeg sanalika Yayah Murcatma ponang sukma jati ya jatining urip jatining Sang Gatotkaca mijil saking raganipun Dyang Gatotkaca ndedel gayuh ing ngawiyat pancen putuku siji iki kowe satria sing wegik satria sing pinter kowe matek dayane Asmaragata nglinang sukma aduh nggih durung wae pun Eyang paring pitungkas tumrap jeneng sira wis dumadakan kowe matek dayane aji Asmaragata mongko tumrap sukma jati kang ninggalke wadak kuwi yen nganti menggok yen nganti kleru bakale manjing ana pengerantunan kuwi anane mung sukma menasaran kang durung tinampa ana ing swarga minulya mapane ana ing alam pengerantunan lah mongko putuku Gatotkaca kowe tak dawuhi supaya ngadhep ana ngersaning para Jawata sapelu nyuwun ketrimaning uripmu ya najan dikaya ngapa pun Eyang ora bakal negake tak imbangi najan aku blegering nganggo badan wadak ora sandadak nglinang sukma tak nututi tak golekane putuku Gatotkaca aja nganti keblasuk lakumu nggir
ingkang mapan jroning alam pengrantunan. Ingkang mapan jroning alam pengrantunan sukma menasaran ingkang dereng tinampi wonten ing swarga lokaya swarga jati. Papan dununging berkasaan bangsa lelembut tuyul klendheng mungil waru doyong langkung-langkung sukmanipun manungsa ingkang rikala gesangipun rumiyin menggok lakune ngiwa pakardine numpuk bondo nanging ancik-ancik tuyul klendheng mungil nadyan sugih nanging mawa bebanten sedulur kulawarga tangga teparo kiwa tengene mila sak samunipun pejah sukmanipun boten saged wangsul wonten ing tepet suci nanging manggen wonten ing alam pengrantunan kocapa sukmanipun Raden Dursala sukmanipun Raden Dursala ingkang duinguni den pejahi dening Raden Gatotkaca parandene dereng saged dipun sampurnaken pramila gesangipun nglambrang mapan wonten ing pengrantunan praptanipun sukmanipun Dian Gatotkaca Gatotkaca kantret jaja wilangit yen tandangan ning gegono miber-miber mancal pundak mlintir jonggo ndak sawang iki ana wujud kaya dene kadangku Kakang Dursala nanging cat katon cat ora cat cetha nang ya cat ilang saka pandulu pancen bener panarkamu kowe kadangku Gatotkaca kowe mbiyen rikala jaman aku urip sing nyernake aku kowe yen ngono tinemune kowe bener Kakang Dursala. Iya, aku kadangmu, aku Dursala, Yai Gatotkaca. Tinemune lah kok Kakang Dursala mapan ana ing kene. Tak kandhani. Kowe durung ngerti, kene iki arane swarga loka, ya swarga minulya. Wong sing wis mati mapan manggono ning kene padha karo ketrima uripe. Yen ngono luput panarkamu Kakang Dursala. Kowe dudu manggon ana swarga jati ning gemapan ana ing alam pengrantunan. Kowe bodho sing mati aku kok kowe dikandhani ora percaya. Kene nggone swarga minulya. Ora sakokan gunem sing tanpa guna. Dinemone aku nglinang sukma matek dayane aji Asmaragata kepengin gayuh kanugrahan ewa semono ora jarak ketemu kelawan Kakang Dursala. Tiwas kebeneran aku bisa ketemu kelawan kadangku Yai Gatotkaca. Biyen jaman uripku sing mateni kowe, saiki aku wujud badan sukma. Aku wujud badan sukma ora nrimake mergo aku kelingan rikala jaman uripku biyen. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang. Najan padha-padha wujude badan sukma. Yen Kakang Dursala ora trima arep apa, maju legane ngatiku kelakon potol sirahmu.
ora apa-apa. Wah! Wah! Bos! Wah! Layak to layak nuwuhake horeg jagate merga putuku Gatotkaca kleru dalane. Ngger Gatotkaca. Dudu papan kene sing digayuh, iki papan pengrantunan. Nggone Sukma penasaran, kowe ketemu kelawan kadangmu si Dursala. Isih kelingan lakon nabet ana ing padoning paninggal biyen mati sing mateni kowe. Ngger Gatotkaca elinga ngger Gatotkaca. Wah, bos, mati, bos. Enggak mundur. Dipun candhet Eyang Seta. Kula maksewani nandhingi krijanipun Kakang Dursala. Landhep dengkul pamikirmu kutung budine. Dursala kae wis mati. Kae wujude badan Sukma. Lah kok karepok tandhingi. Mongko sing jeneng Sukma iku mau ora wenang lara. Ora wenang pati. Kuwi badan Sukma. Ora ngelak, ora ngelih. Ora kepengin munjuk, ora kepengin dahar. Sukma kae ora kepengin carem karo widodari. Mulai yen ana tetembungan yen mati didabyang-dabyang widodari cacah 40, kae mung sanepan. Sing isih butuh ditunggoni wong ayu kuwi badan wadak, kulit, balung, sungsum, getih, rambut. Ning yen wujude Sukma iku cahya. Ora kedunungan nafsu, ora kepengin kumpul karo wanita, ora kepengin dirangkul widodari. Yen ngaten menika klentu. Ora kleru ning kuwi mung prasemon, kuwi mung sanepan. Ning tumrap menungsa sing ora mudeng, ora ngerti dianggep nek mati dipethuk widodari cacah 40. Lah saiki nek upama sing mati wong wadon coba. Sing mati wong wadon, apa kelakon dipethuk malaikat 40. Kuwi mung sanepan. Widodari iku sanepane kanugrahan kang sifat langgeng nanging ora maujud. Mapane ana telenging rasa ya rasa jati iki. Inggih. Ora perlu dibajutke. Merga Dursala kae wis sak trepe manggon ana alam pengrantunan. Sing tok gayuh dudu papan kene, kowe aja keblasuk, kowe aja kleru. Yen nggonmu katrem mapan ana kene, kowe mengko bakale nangis gondar-gondar nangis gulung kuming. Perkawisipun menapa? Akeh Sukma sing padha manggon ana kene, Sukma sing penasaran. Biyen jaman uripe sugih ning ancik-ancik kasengsaraning sedulur lan kulawarga. Dadi bakul sugih. Merga apa? Pawitane ngingu tuyul klenthing mungil. Wong tani mung trima buruh nandur pari. Etok-etok laire kuwi nandur pari ning jane ngingu ingon-ingon tuyul klenthing mungil.
Mula sugih dadakan li nyambut gawe ketoke ora duwe hasil ning bola-bali tuku lemah, tuku sawah, gawe omah. Inggih. Cetha menika ora bener wong kang kaya mengkono. Inggih. Menapa tumrap tiyang ingkang gayuh bondo donya. Wong sing gayuh derajat pangkat ya ana. Wonten eyang ana. Kepengin entuk pangwasa, kepengin kasembadan kang ginayuh, munggah derajat pangkate nganggo bebanten botoe, nganggo bebanten sedulure, tanggane, kulawargane. Kelakon penjangkane ning karmapala bakal lumaku. Besok titi wanci mati ora iso sampurna. Sok maneh dihukum manggon ana pengrantunan ngger Gatotkaca. Nalarira kang katawengan nalarira kang katawengan tujuanipun wonten Eyang Seta ingkang ngemutaken dhateng ingkang wayah. Iya. Dadi menika dudu papan kene panggonaning kanugrahan. Munggah ning kayangan, nyadong tumurun ning kabegjan. Nggih, menawi ngaten matur sedaya nyuwun pamit Eyang sing ati-ati nggih Gatotkaca.